ayo kono dhewe mentuk ayo yo titik yo Ayo, nek sithik nek kono gitu yo pun monggo yo titik ayo nih titik yo Kitul. Apa parah wong gitu ya kan. Tenan kok Masa kidul. Alah nggih. Yo yo sing penak wae aja sembrono kowe. Gang apa rek? Aja mitnah karo sinden. Tenan kok. Seneng mitnah sinden oh. Kowe mitra gareng kok piye? Apa Mas Gareng? Kita lagi. Gong. Kok jarep. Warna-warna. Yo, tembang alon-alon sing kepenak monggo. Alon-alon Mas Bagong waton bisa kelakon. Duh, kok blotrok. Jak. Monggo. Alon Mas Bagong watut bisa adikku Bagong. Apa truk apa kang kowe truk? Sakjroning ra ketemu padha slamet kabeh. Wah waras kabeh. Tenan kok ya adimu ya waras kabeh. Wele brunanmu saiki wis mathuk seragam kabeh. Oh, kok kowe iso ngono? Tenan kok rek. Ya. Truk apa? Iki keluarga Agung Desa Ngoho. Iya. Duwe karsa apa merti desa? Merti desa ya kadesa. Merti bumi ya rasulan. Wah, akeh jenenge to, Truk. Ning padha karepe. Ya. Muga-muga wae Kang Petruk panyune warga Agung Desa Ngoho kinabulake marang Allah Yang Maha Kuwasa. Sak bubare ngadani tasakuran ya merti bumi, merti desa. Aku kelawan kowe uga nampa berkahing Gusti. Linantaran jeneng kaki amung nyayamung kaki jang takal bakal desa Ngoho kene tansah pinarenga bagya mulya ayem-ayem tata titintrem apa ingkang jinaka dasar teka ingkang ginayo bakal jumbuh. Oh iya. Kejaba kang saka iku keluarga desa Ngoho sak pungkure ngadani syukuran tansah pinarenga ayem-ayem tata titintrem lara praja sak kawulan tetembungan sak rakyate. Oh ngono. Dadi sithik ning wijang terwaca ya. Mula kang saka iku aja nganti kesuwen gandeng iki wektune wis arep esuk malah panyune ki lekon bubarke ki jam 6 aku rak ya lucu. Nah aku ya wis nggih mangke gampil. Sing penting iku jam ning aja nganti jam 4. Oh nggih. Karang ya wong bakul ki nuruti sing tuku. Ayo ngono. Apa aku kan bubarke sesuk sore tak bubarke kok sing penting ana tambahane. Ya, monggo coba aku tak nyuwun ngadekake panjenenganipun Mas Gareng karo Mbak Ririt karo Mbak Ambar. Yo. Monggo. Larase slendro patete songo. Roji-roji monem jiro. Kadaptas mangaku